Para pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantoro Tino Senen Wage tanggal 16 Juni tahun Rongewu Selawi. Pendeta Yahya Tirta Prowito Ngajak kita bebarengan mojo soko Efesus papat ayat pitu tekan 16 kandi jejer nyambut gawe sak mestine Efesus papat ayat pitu tekan 16 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994 lan Kawaca ayat 16. Serana panguasane Sang Kristus perang-perangane badan sing beda-beda mau katoto lan kaiket dadi siji. Mulane saben perangan nyambut gawe ing sakmestine. badan sakujur bakal tuwuh dadi dewasa lan santosa merga saka katresnan ingkang rahayu kang nampa sabtu pangandika lan ngistakake ing uribe. haleluya Amin. para sederek pasamban kagambarake kaya dene sarirane Sang Kristus Siji lan sisine warga pasamuan iku ateke dadi perangan sarirani Sang Kristus lan kaparingane ganjaran dewe-dewe manut miturut peparing sih rahmate Gusti Allah kang wus kaparingake lantaran Sang Roh Suci. Pasamuan kaparingane dawuh timbalan supaya saben perangan nyambut gawe ing sakmestine. supaya badan sakojur, tuwuh dadi dewa lan santosa para sedherek urip barengan iku sing ngrasa ngrewangi sing ringkih sing santosa nyantosake sing sekeng sing ngerti ngandhani sing ora ngerti menawa sakabehe katindakake kanthi katresnan ora ana sing bakal adigang adigung utawa adiguna Sing pawwewe akeh oraehhake wong sing pawwewe sidik sing makaryo leladi ora bakal gumunggung amarga rumangsa luwih anggone misungsung ake wektu tenaga lan bondo tinimbang wong liya Saben wong kadauan supaya nyambut gawe ing sak mesine Or luwih lan ora kurung, kurang cukup sak mesine wai Poros derek Gusti kang bakal paring ganjaran marang para kagungane ing jaman saiki akeh sing buru supaya awa dadi viral dikenal wong akeh oleh pengalem lan kondang tumindae sing apik lan becik nanging Gusti Yesus minangka sesiraing pasamuan iku bersa endi perangan badan sing tumemen lan set lan andhi uga sing monggo golek pangalem saka wong liya. Apa wae adekahan lan langkah kita kita supaya nindakne pakaryan sing wis kaparengake marang kita ing sakmesthine. Amin. Tuntunan Kangun Nyuraos. Ing pasamuan dadi pradhato iku kerep ditibani gawian akeh. Sing jane warga pasaman liya uga bisa melu nindakne. Katuran nyuraos apa pakarian leladi sing uga bisa katindakake dening kabeh warga pasamuan lan ora mung dening pradhataning pasamuan. Monggo katuran nyuraos. lan pandonga panutup Duh Gusti mugi kawula sedaya ing patunggilan pasamuan kasantosakeun anggen babaraken timbalan lelati bangun patunggilan pasamuan pinangka sariranipun Sang Kristus wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga amin para sederek mekaten renungan patinan lan mugi berkah sih rahmatipun Gusti ingkang tansah kaparingaken dhateng kita saben dintenipun amin